mulenging diramangu mangung kong kanduan rimang lerlena tanpa kanen yen tan tulusa manggo Sanghyang Utama mangkono sanata mudha wis nyolon ngrerepa ing tak wis madake ora pangelingan oman kang nyegat laku kuwi lho inggih Raden Patih nyuwun pangapunten dene kula kumawani ngendhelaken tindak paduka Raden Patih ana apa Anoman keparenga kula badhe nyuwun wuninga Raden Patih nganti wadya bolos gelar sepapan sampun jangkep senjata menika badhe tindak dhateng pundi Raden? Bab olehku nganti para Kurawa komplit sak gegamane iki to. Iya. Iki ya mung arep gladen perang kok Anoman. Gladen perang kok ngantos dumugi laladan tiyang sanes menika menapa sampun wonten idin saking ingkang kagungan bawah. Perkara idin kuwi tumrap aku tak anggap gampang. Sebab sinuwun Kresna kuwi yen karo anak Prabu Duryudana wis dudu wong liya Anoman. Menawi petangan kadang lakar mekaten namung mugi kawuningan bilih sedaya negari menika kagungan pranatan piyambak-piyambak. Ingkang nami pranatan menika mboten bapa, mboten ibu, mboten sanak, mboten kadang. Menawi sampun cetha bilih menika nerak dhateng pranatan inggih kedah dipun pidana ingkang sakmurwat kalian kalepatan menika wau Raden. Anoman, anggepmu ki apa? Mung sak drajating munyuk kowe kok mulang nyang Patih. Apa kowe ana kene dapukanmu apa Awon tanpa rupi kula menika inggih dipun pasrahi sinuwun Prabu Kresna tumut njagi wilujengipun negari Dwaraka ngriki. Mila kula siang ratri mboten kendhat anggen kula ngulataken dhateng kawilujenganipun negari Dwarawati ngriki. Kalebet jengandika mlebet tlatah ngriki nganti wadyabala sangkep gegaman mongko mboten beto syarat idin kalian ingkang mbawahaken menika kalebet dados kewajiban kula kedah mangsulaken. Anoman, anggepmu apa? Mung drajating satpam kok olehmu gembela kowe Lah kowe iki apa tak kira wedi krungu tembungmu kuwi mau munyuk. Kurda muntab lere kinetap Jojo bang mawi ngowengis Kebetot paton ning lati Netrandik ngundara andir soring jonggo malatu-latu Sinabet marang sagedeng metu dahanane menungso iki nek disanak kok ora mudeng iki ya wis genah mati perasaane Patih Senggune iki. Gelem bali apa ora? Yen ngati ora gelem bali kelakon ana Patih mulih mung kari jeneng kowe. Lah iki nek dudu gawean kowe mo tanding ana mo. Sikra tandut gumregut nyembat watang rabasa mungsuh. Tanggap sojo kantaran bau sayekti babu-babu Bondo
Hati-hati Anoman. Awas. Wah. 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 Ya. Hoi. Ya. Awas. Wah. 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 Ya. Wah. Ya, awas. Jebol dadam kowe. Wah. Ya. Wah. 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 Os. Wah. Waduh. Wah. Wah. Oh. Wah. Hei. Wah. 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 Yo. Oh. Ati kowe. Hei. Oh. Wah. Yo. Hei. Wah. Oh. Wah. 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 Oh. Yeah. Oh. Whoa. Out. Wah. Oh. Wah. Wah. Yo. Oh. Yo. Oh. Oh. Hei. Wah. Wah. Yeah. Oh. Wah. Yo. Oh. Wah. Oh. Ati. Wah, wah, ya. Hai, ya, ya. Loh. Awas, loh, ya. Oh, wah. Wah. Waduh. Ya. Oh, ah. Oh, ah. Hai. Oh, biar. Hei. Hai. Ya, ya. Awas. Oh, oh. Wah. Hai. Oh, biar. Ya. Oh. Oh, ati. Oh. Wah. Ya, ya. Oh, ah. Wah. Hai. Ya, ya. Oh. Wah. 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 Ya. Astaga.
Angkat tangan. Barene. Yo. Matur nuwun. Ya. Wah. Oh. Wah. As. Waduh. Wah. Maju, maju. Minggir, minggir, minggir. Soi. Sopo kowe? Pengetruk. Sopo? Ora usah perlu ngerti. Ayo ana mantanding maku. Ayo. Has. Dah. Hei. Mati. Jayang. Jayang. Hurung. Jaya. Dah. Wah.
bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap kabong lir kinjang insang maweh gandrung sabarang kadulu kados pundi Yang Patih menapa sampun kelampahan nyegat Siwa Mandura ya mugi kawuningan nggih wayah Mas menika mau kula dalah Kang pamanku rawa dereng saged pinanggih kalian Kang Mandura sebab wonten margi lampah kula dipun cegat kalian aman wah dudu karepe Deparet Hei, masa Melayu. Wah, anoman. Bola balik kowe kethek. Ngaku apa nditeke ora awas pandulumu. Ya, sadurunge aku temeka Praja Ngamarta. Luwih dhisik bakal ngampiri adhiku tunggal Guryung Yai Prabu Godayatma. Karben sabiyantu marang aku. Nggagalake Gatotkaca dadi senopati yen perlu bakal tak pateni Gatotkaca.